suwi ndak tahu ketemu sampean iki jadi ya aku kangen. Kangen. Tapi lek ketemu ngene iki no dhewe no kaya wis ayem ngono Alah ya. ibarat iki kaya mas karo adik. Aku karo sampean iki ibarate kaya mas karo adik. Nek kono ana sliramu ning kene mesti ana aku. Iya kaya aku karo Mas Bayu. Kaya emas karo adik. Lah, ing antarane sampean karo aku ya Mbak Niken ya. Iki ibarate kaya renggang gula kumepyur pulut datan genggang sarikmu pinara sasra. Ateges kelet banget ngono. Kelet banget. Nanti. Super. Wong arepe seneng. Kudune seneng mondol. Nek dilus-lus kudune seneng. Arek-arek lho ana wong dilus-lus iki. Dilus-lus iku kudune seneng. Kok dikaplok dilus-lus. Namanya ini juga chemistry, seharusnya kamu itu tahu, seharusnya kamu itu paham. Ada sesi di mana aku bertemu dengan Mas Bayu dan aku mengucapkan salam kepada Mas Bayu, di mana aku bertemu dengan Yuda terus kangen-kangenan ngomong karo itu, kabeh iki gentenan. Ora terus sampe ning moro-moro ngene, dia melecehkanku lho. Melecehkan kowe. Lah kuwi lho dianggep apa wong kowe rono tak turno rono malah iki apa? Lah kowe iki apa? Kowe iki apa wong kowe iki? Lah aku apa? Lho, piye lho? Lali. Karawak dhewe lali. Lah iya dianggep sing rene sing kon sapa? Wong aku ya ora ngejak. Panjenengan Ora ngejak. Pak Carik nggih. Ora, Pak Carik sing dawuh. Kula Pak Carik. Lah wis sing ngejak sapa? Sisek. Apa itu sisek? Lah aku lho diomongi sisek. Gone Pak Carik wayangan lho. Oh yo, aku kosong. Siapa sisek itu? Pak Sek yo dalang mriki. Tapi biasanya ngentekno panjer sih. Apok tenan. Waplok disate. Iso Salah ya. Nggih, salam yo kagem Pak Sek. Ya, matur nuwun. Anu, yo gandeng iki ujube mantenan. Nggih. Ben ketok gaweane aku tak nyuwun dandang gula Sidowasih. Wo, katen nggih. Dandang gula Sidowasih saiki tak dapuk sing bawa mondho. Lah lho dianggep lho awakmu dianggep. Padahal aku ora dijak lho. Lah iya, ya wis ora apa-apa lah. Aku yo ora apa-apa lah mewakili Pak Sisek. Ayo sing bawa Mas Mondol ku langgame nduk niken. Sing apik. Langgame Setya Tuhu. Yo saiki Mas Mondol makili Mas Fahrul. Ayo ora baen-baen lho. Kowe dadi Mas Fahrul. Sampeyan dadi Mas Fahrul, aku dadi Mbak Feni. Mbak Feni ngono. Masa ngono? Ya. Oh berarti wingi metu. Lah. Lah ora Fahrul berarti Ora manten. Ya ora nganti ngono kuwi. Iki kan perumpama kita itu bermesra sebelum Mas Farul karo Mbak Feni iki menikah ngono lho. Iki pacaran sih, Cara Mbak Niken dadi Mbak Feni pantes. Lah iki cara dadi Mas Fahrul yo Mas Fahrul sing pas loro tipes ngene lah. Jadi Timang mbak akeh umpama. Umpama ya. sakone diagem jane denapi. apa siramu ki renek ukurane to Mas. Mesti yo nggih blangkon nek ngono. Lah moh gak elek nek. Pripun? Lah pripun? Sing arep sing diganjel ngarep no gen ketok wibawa kok. Lah, Diganjel apa-apa ngono Lah, Ganjel iki ae, ganjel iki ae. Loh, iki ganjel ngene ning mburi ngono. Ya ora. Masa nek blangkon kena nggo dangir. Ate kaya makureng. ayo. Ganjel iki ae. Lah. Lah. Ya. Padha kuninge. Cepat kuwi cepat. Nah, ben kita. Apa? Oh, alah. Nggih. Ngono kok ya urip to, Ger. Kowe iki ben rupa kaya wong ngono lho ben didandani Mbak Niken iki ben malih. Ben malih wong. Heeh. Maune po kethek. Nah, Sesuai sesuai itu. wis. Nah, kurang anu nganggo tungkak lho, anu disusut. Nggih. Ah, rada dengan ngono saiki. Iki katanya rambutnya diponi. Heeh, nganggo poni. Iya. Itu apa rambut semi-semi blonde. Blondet lah. Lagi roh bengi iki. Apa? Raya nek rendone. Ya, bawa. Gagah sing gagah. Bawa. Pitingane. Iki kacamata kuda. Ora ketok lho. Malah kaya selambu makam kaya. Yo, Iki moto ya, Cuk. Wah, Ora moto nesu. dienek-enek. Ora nesu. biar menyatu. Silak ngene. Oh iya iki modele anu ki. Nah, oh Tintin, potongan Tintin ben pon ini digah. Tintin. tintin.